DD-nya service rutin di UT, jadi kita gantiin DD tuh. Thank you.
lambung. Mas paru. Kasih kita saya taruh. Deso kulero jobrono yuk konco balik neng deso sing kangen pengen tilik keluarga ayo padha numpak akrawe angkat meneh senang atine semut apa ngikujukane sing dicabe kualitase ayo padha numpak I'm not the one.
ponorogo perjalanannya mah sapa sing arep pilih keluarga. Say I.